Wong jatil grawai gede lakone kalem malam ae to ndong. Tradasare lak wis suwi iki bangunan suwi Kak. Kira bundes Ora kok. Sambel. lah kok mlakumu keder iki nyapa? Lah iki lak wis genah to, den tak presakne ning dokter. Apa? Kowe ra kena kolesterol. Mojo dolanan mentok makane kowe iki. Ayo mentok Apa? duduk. Kowe wis oleh. Soleh. Aku ya pengen nilai iki enak piro tuh le? 0462710. 10 apa iki tengurun. Lah yo. Nanti liyane kaya kan. Oh mantuk, liyane mantuk. Lah iya to. Aku ya gumun Mas Kawuk iki lho nggih. Apa? Lah wong ngetok ning ganongan kok wayah wong nyambut gawe leren. Beduk-beduk kon ganong keke ngrasakne. Iki kok diabsen. Kabeh kudu kebagian nedrek. Oke? Lah sing iki ora oleh bayar. Lah nyapa? Iki nek cedek cawe tot nyembur. Ya aku surah. Ya wis ora. Saiki trah kowe ora ning pakmu. Bapak iki ora diem kowe. Ya, bisa. Nyembur. Ayo, dulu. Ojo dilunggokne sik. Dijeko dhewe-dhewe. Lan mlaku rasa kamu banter. Rayak. Wok. Suarane kaya bis. Mbok sing becek lho. Kaya bis. Rumah kok wedok mbok sing becek kok kakok-kakok. Ora ono sis. Lah nyapa kok suarane kakok-kakok? Kan mlaku to. Cepet ngono to. Ya wis kompak to. Adewe lak wong loro ki padha. Kepo. Enek kendhong ya enek bongge. Lah bongge oleh jodoh sing gedhe, aku sing cilik pelengkap. Kepo kan bersama. Pokoke aku ijo oleh Pak. Kekelbok rokok Surya. Bojo ki tombokne iki mon itu. Iki disisene kene. Yo. Berarti kowe golek sing kadulane. Nek gak jabri ki sapa gelem.
Oke. Ya. Mulai wae ngedot akhirnya jadi lempet. Yo. Wong fotoanmu kaya canak kula aku ngelawan. Kowe iki ngono kuwi kualat lho, Nek. Kualat lho ngono. Gone niku apa lek Kuwi sing dirasani Pak mung kaya kuwi. Iki sing apik dhewe iki lho. Piye? Lho iki masamu kowe ora ro kok unggulane didono iki. Unggulane apik. Lek ketut banget dhewe iki. Lha iki kok kaya ngono paling endak Bongge iki nek wis rumah tangga karo iki ora perlu tuku kasur. Terus aman seiso ngewangi Bongge ngedos. Rusak. Cah Bagus. Lah Gaya golek. jane cah ganteng iki oleh sing ngerti banyu ngene iki. Oleh banyu ngene iki. Iki adikku kandung lho iki. Adikku kandung iki. Kandung potonganmu motor lha iki lho bagus putih resik. Dikopak. Berarti tunggal bu. Iya. Beda Pak tunggal bu. Ya Allah. Wong ganteng kan adik iki kan. Mbakmu ya mbak iki. Suntik kan. Bisa?
sing ini balik sing. Ini budak ya kotor ini. Wes. Kita yuk sini. Alhamdulillah iki hajate Mas Kawuk pun kelaksanaan. Iki uji coba berwisata dan berbudaya ning nggon wisata Kembang. Iso itu karo Mas Kawuk seminggu pisan kebane tontonan. Kok seminggu pisan. Kowe iki ora ono seluk buluke iki, makane ditanggapne riak kita. Napa? Hari biasa pengunjung loro ndi? Saya akan dhewe. Kuwi wong loro kuwi ngira-ku rene ora kok wisata. Golek manuk. Dados iki wis terbukti Mas Kawuk ditanggapne riak penontonnya ya kathah iki kena digawe lekawan iso bendina. Tapi tak danane supenak gratis kali YouTube. Bosok mbok ben. Ya, sing sita. Loh, sekali ini yo pengen. Lah kok model celengan pitik. Itu pengen nabrak. Ini yo jebolan kaya celengan pitik. Bocah kene iki asli bocah. Bocah cilik satu yo iso, sing tekal. Iki sik tekan. Besok perlu salah dhewe saka pulanane ngene iki. Bisa satu. Bisa. Iki nek iki mulai ngono nek ning omah aja kok selen ning dhuwur meja. Terus dikira tremos. Lah iki ngene dong. Iki tak cepai jajan SMP. Apa kuwi? SMP iki lho. Sing endi? Kita ya ora apa-apa. Lah kuwi bose Purwantara kono lho. Iki saiki kudu ditanggapi padha bayar. Ya. Wis langsung indrek. Bener ora. Karepe iki yo ekspresi ngono kok itu. Nek kok ekspresi apa to? Delok mik kamah kan. Jangan terkau eh. Ada kene lho kok. Bulus mudut kae. Mek kok ngono. Wis lega. Nah, yo nek.
kowe yo beda. Badrun, dari Badrun Yanto iki. Yasta Yanto. Mas Yanto. Yo kowe ku sing dulune. Yasta Yanto. Ayo. Sampean etrek. Dik. Etrek. Gandeng dhewe. Yan? Yan, Yanto. giginya sudah tumbuh. Cara
kok bareng. Dewe-dewe ya dewe-dewe. Gak apa. Bareng, kowe bareng sapa? Bareng kole. Kowe lho, kowe dewe-dewe batakno ayo. Bareng ya ora apa-apa. Iya, lek sing sunat kandel. Saiki wis teko kene, umume wong lanang. Oke. Diulehne. Lo, Tom. Ah. Takut gak balik nih. Aku wae bareng kuwi lho. Iku kerian. Aku enak otor. Iso otor iki lho. Ayo dibalekne sita-sita. Hah, angkat. Ah. Mas, surat tatanan nek apa bocah-bocah iki lak ora kuat ki munggo mbok ya adine adewe. Aku bingung kok. Ya mana, Mas? Ya mana tuh? Sambatan lho piye? Nyambat. Ya. Alon-alon, Mbak, alon. Guyon ya guyon. Wayahe ya seenek. Singo manggolo. Oke. Kudu ana pe. Ayo, Cang. Traksi. Bareng. Isi campur